Kose to. Yen mesine kowe kuwi satriya, kowe kuwi duwe kekuatan. Aja nglumpruk. Kowe kuwi putrane Sawarga Prabu Pandhu. Nalendra, singa, singane Nalendra. Lah kok duwe anak-anak pambegane kaya tikus kaya mengkono. Mula ora ana gunane ento kowe iki dadi jangkeping para Pandhawa. Ora ana gunane ento kowe kuwi dadi satriya Nakrasdewa tinimbangane mengko kowe urip. Ora ana ingkang ngukup karawan uripmu yen kowe njaluk disusulake karo kadang-kadangmu sak karone pisan. Ayo tak susul ki lumantar pusakamu kowe Puntadewa. Mboten aneh menawi rinten pandharaning dalu raos kula menika mboten jenak miwah mboten kepenak krana gegadhangan kula mboten ate saged kasempatan yayi wonten timbalan mesti kemawon yayi prabu menika estunipun langkung prayogi menawi andahar dhateng aturipun ingkang rawuh ing Awangga. Kalau pembadi paduka ngendikaken, kula ngertos. Pengajaping penggali paduka yai Prabu menika sageta aningkes para Pandhawa namung emanipun paduka tansah anampi dhateng pangandikanipun para sepuh ing nyatanipun kekathan anggenipun sami paring pangandikan nanging boten wonten nyatanipun. Mlai paduka Kanjeng Koko Prabu Ngawungga saged paring dawuh. Kedah kados pundi? Ingkang kedah kula lampahi yayi Pandhawa menika nggadahi karinggian nadyan Pandhawa 5 menika santosa lair lan batosipun nanging wonten swiji-wiji ing damel ringkih ringking Pandhawa menika mapan wonten pundi menawi koncatan pustaka jamus miyang jimat kelima sada yayi. Kang Prabu Karna wonten timbalan bebasanipun jangan dika Kang Prabu Karna saged paring pangandikan nanging kula suwun ugi saged amungkasi karya tegesipun menawi jangan dika saged paring dawuh bilih Pandhawa menika kringgianipun mapan wonten ing pustaka Jamus Kelima Sada srananipun kedah saged angrebat pustaka Jamus Kelima Sada menawi paduka samun saged paring pangandikan borong kasembadan lan botenipun anggen paduka badhe amboyong pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Ing sapengkarna mawi ngeswinges katon lir landheping trisula. Muga margata lere kabaran. Bombong raos ing manah ingkang tanpa pepindhan. Wiwit sak kathahing pasewakan ingkang lumados wonten garing Ngastina kula menika dereng nate nampi dawuh paduka Yayi Prabu.
nanging sarang rikalanggan menika paduka paring dawuh persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu, Yayi. Kula mboten badhe selak. Nyun pamit tambahing mengestu kula nyembadhe ngrebat pustaka Jamus Klima Sada. Kundur sampeyan wonten garing sedina kedah sampun amundi pustaka Jamus Klima Sada. Inggih, ngestaken dawuh, Yayi. Semarekaten Rayetno Semureres Sang Lord Kunewang.
Mangyo darajating mrojo Kamuryan wus sunyoruri Om Rora mangrehe ngoko tanpa patupi patilar silastuti sujono sarjono kelu sak dulito mel mel kadidene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu dene namung sak sudung kula kemawon lah kok dadi kerawan para priyagung mongko ingkang mestinipun sampeyan menika nek butuh karo Semar jer kula menika namung kawula alit menika kedahipun namung nimbali kemawon. Nimbali kemawon mboten kedah rawuh enten karang kadempel. Lah ning niki kok malah kuwalik. Kula drajating panakawan lah kok dadi malah kerawuhan para priyagung. Sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestu ku tampan ana Kakang. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami. Sinuwun nduk, punta dewa bekti kula. Iya ya Kakang Nayantaka, ndak tombah karya bombong penggalihku. Pamujining Kakang Semar ingkang ndak suwun. Nggih. Nggih, Ndara. Dipun prayogekaken anggenipun sami lenggah. Ndara werku Ndara bekti kula nggih, Den. Wah. Dipol ndak tompo. Prayogek kenanginipun lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Janaka bekti kula. Ya Kakang Semar ndak tompo. Ndara ragil nek kula sedewa bekti kula nggih Den. Ya Kakang Semar tak tompo. Ya Kakang Semar ndak tompo. Sasampunipun sami lenggah ingkang langkung prayogi keparenga kula badhe nupriksa. Enten apa niki kok padha rawuh enten karang kadempel. Semunipun wonten wigatos. Napa kula nandhang keluputan. Nek kula kleru dosa pidana menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Ning nek rawuh sampeyan niku ajeng paring ganjaran kalih kula terus kula niku wis labuh napa tumraping negara Ngamarta. Kakang Semar. Upama Kakang Semar kuwi nandukake pangandikan kelawan Nata ing Darawati kuwi kleru Kakang sebabe merga sowanku marang praja utawa ing karang kadempel iki sayekti ming nderekake marang jengkaring para kadang-kadangku Pandhawa ingkang banget adreng kepingin lan sak pejagung kelawan Kakang Nayantaka mula babakan pandangan ing Kakang Nayantaka mau mestine mbok tujokake marang Nyai Prabu Darma Kusuma. Hah. Sinuwun Ngamarta enten apa? Kakang Nayantaka. Sejatine praptaning Pandhawa ning Karang Kadempel bakal njumbuhake
Sarto nyoro wedhekake pasumpenan ingkang wis linakonan dening para Pandhawa ya mung eloke. Pasumpenan ingkang ndak lakoni mau tan prabeda uga dilakoni dening kadangku panenggak panengah mena apa dene kadangku pragil. Ingkang ngimpen mau bebasan meh padha lumadine lan wancine. Wong lima niku iso ngimpi bareng. Iya pancen kaya mengkono Kakang. Wancine nalika semana wungu saka nggonku Nindra wis parak gagat bangun esuk. Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ana ing brang wetan. Nah, niku impen sing bakal nemai. Niku impen sing bakal nemai. Mergi impen niku kapirang dadi telu. Titiyoni, Gandayoni, Puspa Tajem. Sing sok nemai niku impen sing Puspa Tajem. Bab niku mboten ajeng kula gancarke. Ning impen sampeyan niku wancine Puspa Tajem. Semono uga aku uga ngimpi tan prabeda kaya kang dilakoni dening barep kakangku Semar. Kakang Semar semono uga apa ingkang dak lakoni tan prabeda kula ingkang dilambai dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Kakang Semar semono uga aku, Kakang Nayantaka semono uga aku. Impene napa Ndara? Kakang Semar nalika semono jawata paring dawuh kelawan Puntadewa yen to titi kelungguhan samengko bakal matedhakake kanugrahan. Nanging durung rampung gane jawata paring dawuh pekasan mendung peteng nglimputi Praja Ngamarta. Saka bingung gane ingsun ngrasake kahanan negara Ngamarta ing persasat ketaman Begawa tumuli metu saka ing kedhaton. Nanging kaya wis weruh kadhangku papat nitih kreta. Tumuli aku sumusul kalawan kadhangku papat Werkudara Janaka lan kembar uga. Nanging dumadakan kereta ingkang tanpa kinusiran mau ngeblas kaya playuning jemparing wekasan ilang musna. Tumuli guragapan nggonku laku Nindra tangi saka nggonku Nindra Kakang Nayantaka werdining pasumpenan mau apa Kakang? Piyayi gangsal pundhen kula nitih kereta. Mongko tanpa kinusiran kereta ngeblas ngantos kaya lampahing jemparing. Nun sewu lho. Niki nek kula merdekke napa kinten-kinten mboten damel sakit penggalipun Sinuwun Darawati merga Sinuwun Kresna menika dados pepayunging ing Pandhawa. Sinuwun Darawati menika dados pujangganing Pandhawa. Nek niki mengke kula merdekaken apa mboten nami kemawon kula ngasoraken kesagedanipun Sinuwun Darawati. Kakang Nayantaka malah luwih prayoga yen to Kakang Semar ingkang paring dawuh njumbuhake kawan napa ingkang Gusti Nantam jroning penggaling nata ing Darawati mbok menawa werdine ngimpen mau padha kelawan apa ingkang bakal ndaaturake marang kadhangku Pandhawa. Nanging gandeng kadhangku Pandhawa luwih percaya marang Kakang Nayantaka. Ya wis ora dadi ngopo, malah luwih prayoga. Ngibar berarti ngenteng-ngentengi marang pegayaning nata ing Darawati. Nun sewu. Sing jeneng menungsa urip ning alam padhang niku sakjrone nampa nugraha niku nampa pacoban. Lah, impen iki werdine nggih ming kaya ngoten niku. Sadurunge Pandhawa niku nampa nugraha niku bakal nampa pacoban. Nggih mung pendhawane niku kuat napa mboten nampa pacoban. Nek kuat mesti bakal entuk kanugrahan, ning nek mboten kuat kanugrahane menika mesti badhe oncat lan mboten saged nampi dening para Pandhawa. Werdine namung ngoten niku kok. Dikalang-kalang ana digawe ukara sing jlimet. Ning werdine bab impen niku ming kaya ngoten niku. Mula monggo kula aturi ngonceki dhewe-dhewe bapak sumpenan menika Ndara. Sidhem jroning pasewakan
wadyogung tanpa sabuk. Om kaprapan tining sang nalindra tama mangu-mangu-mangu nengilir wuwu sing tuko cipto berbuti mandono raras ing ong ong dereng ngantos pair bersama Mbak Wacono kasaru rawing noteng ngawong gak sangat dipati Basukarno dumelojok tan pelataruan akor jingak Kang Samyo Mulat. Rekoten Prayitno Semuriris Semuriris eko balik titi yoni gondo yoni Ong Trisonyo Purnomo Sasi Ong damel kaget raos sing manahipun ing ngabdipun Semar. Niki rak sinuwun ngawangga to. Kakang Nayantaka ya. Aku ing mrapta ning Karang Kadempel. Lah kok janur gunung kadingaren. Sampeyan niku arang-arang rawuh teng Karang Kadempel. Lah kok niki kok rawuh niku Kakang Semar. Sing gedhe pangapuramu praptaku ning Karang Kadempel iki ora duwe wigati lawan Kakang Nayantaka nanging nalika semana Karna Basusena jumujuk marang Praja Ngamarta. Nanging tinemune Ngamarta Komplang, Ngamarta Suwung. Bareng ana pelapuraning para nayaka negara Ngamarta, munjo atur kelawan panjenenganing sun yen to para Pandhawa adi-adiku kabeh jumujuk marang Karang Kadempel utawa sowan marang Karang Kadempel. Tumuli aku nututi marang tindak ing kadang-kadangku para Pandhawa mula sing gedhe pangapuramu sowanku iki mung kepengin sak pejagong lawan kadangku Yayi Darma Kusuma. Lah niki tiyange. Niki piyantune pepunden kula pancen nembe sawetawis rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun niki dipadosi Kang Raka ing Awangga. Monggo wekdal sak cekap laturaken dhateng sinuwun Darma Kusuma. Minipun ingkang Raka Ngawangga bari dipun cecamah dening Koko Prabu sesembahan kula. Koko Prabu Karna kula ngaturaken bekti kula kunjuk inggih Yayi kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang Raka Ngawangga. Wanter pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu Karna Basusena. Ngantos kedarang-darang rawuh wonten ing Karang Kadempel angupadi dhateng para Pandhawa Yayi. Menawi tanpa pambyantipun kadang kula para Pandhawa mliginipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sak mangke badhe lebur tumpur tanpa dadi kawontranipun ing Raka Ngawangga. Alit kula tartentu badhe lengser ke prabon ing Ngawangga angka kalih nami ning para kawula
sababipun menapa kok ora budine paring dawuh mekaten Yayi? Ngawangga ke taman Welaing Jawata. Ngawangga ke taman Pegebluk. Akeh kathah para kawuling ing sami nandhang sakit. Enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing ngapraloyo. Monggo sarang kula manekung pujo semedi munjuk kersanipun Gusti Ngakarya Jagat kula nampi wisik tuwe nampi sasmita. Negari ngawangga saged waluyane remala temajati jati temah mulya menawi tinumbalan pusaka ngamarta agemanipun kadang kula para Pandhawa inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Bingung bingleng raos sing mana kula-kula wantun-wantunaken munjuk terus paduka Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi. Kadang kula menawi Pandhawa mboten paring ngambil pusaka menika dhateng Roke Ngawangga kula pasrah pejagesang kemawon Yayi. Koko Prabu, Koko Prabu jimat sesemban kulo, Koko Prabu pengayoman kulo. Dosa menapa ing badhe kulo sandang, menawi kulo jejering kadang taruna mboten saged. Caos pepadang tumraping kadang werda. Wilengking saking menika Koko Prabu sampun malih to wujuding pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada, nadyan gesangipun ingkang raying ngamarta. Menawi saged maluyaken praja ing ngawangga tartemtu badhe kula caosaken Yayi tegesipun kula badhe ngaturaken pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Aduh Yayi, Yayi Prabu Kakang. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening paduka sampun maring dawuh mekaten biar padhang terawang raos sing manahipun ing Roke Ngawangga. Imbanipun ngadil mampahing wanci petek papak obor sosro biar padhang terawangan. Matur sembah nuwun Yayi. Tumunten sak mangke monggo kula aturi nampi. Kula ngertos tindak paduka dipun antu-antu dening para kawula sak negari Ngawangga. Koko Prabu kaskecakno anggen paduka angginakaken dayaning pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Samangke menawi sampun padhang kelampan negari Ngawangga, kula katuring ngunduraken dhateng ing raying ngamarta. Yayi, kula aturi maringaken kula nyuwun pamit. Sembah kula ingkang ndiraken jengkar paduka Koko Prabu Ngawangga. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta oh kang kumitraning asta aneng asta oh, Werkudara. Nggih. Mara coba saiki tak takoni si Adi matur kelawan pun Kakang sing jujur. Yo, aku nggon Bloko Suta. Werkudara kuwi watak yen iya, yen ora ya ora. Yen miturut si Adi rawing kadang wing Ngawangga, Yai Prabu Karna nggone nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada mau. Ati ning si Adi cocok apa ora?
Yen aku matur ora cocok aku wedi karo mbarep. Aku sing nanggung. Bloko Suto wae ora cocok lire. Pustaka Jamus Kliwasa duwe panguripaning para Pandhawa. Rasa cubriyaku lawan Karna kakangku ngelingi yen to Karna kuwi dadi mata pitayaning para Sata Kurawa ya bener kae sedulur tunggal wadah karo Pandhawa. Nanging uripe marang negara ing Ngastina, mula kuwatir yen tapa kang dingendikake dening Karna mau ming atur ujar lelamisan sing ora ana nyatane. Arjuna, kula nen maring adawu. Yen manjen siadi darbi atur matura, Poko Prabu mboten nami arep barbah pisang nanging menapa ing dados pengendikanipun Kakang Mas Yudipati menika jumbo kalian manah kula. Tegese siadi ya ora matuk mekaten. Nekula Sedewa, iwonten dawuh. Yen miturut siadi piye? Ih, sami kalian Kakang Mas Yudipati, sami kalian Kakang Mas Madukara. Yen ngono perangane mung siji ingkang sarujuk ngaturake pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Dene papat Pandhawa. Papat cacahe mau ora matok lan ora gathok yen to pustaka Jamus Lima Sada uwal saka tanganing para Pandhawa. Yo, mula aja mung meneng wae sing nggawa pustaka kae Oyakan Werkudara. Poko Prabu sangat mboten nginten bilih paduka Poko Prabu mentala damel lingsem dhateng ngeraying ngamarta pun Puntadewa wonten ngarsanipun kadang-kadang kula piyambak. Kula nuwun sewu Poko Prabu ingkang dados nalendra wonten negari ngamarta menika kula wondene Pandhawa sekawan menika minangka dados nayakanipun Puntadewa. Kula ingkang gadhahi wewenang sakwetahipun, kula ingkang wenang jenenge Bor kawontenan negari Ngamarta lan adi-adi kula Pandhawa sanesipun. Nanging kenging menapa dene paduka semunipun nglangkungi dhateng pangwaosipun alindra ing Ngamarta mangke rumiyin. Kula nuwun menawi kula dipun lepataken kula mboten purun. Liripun paduka mboten purun kula lepataken dasaripun menapa? Yayi, kula nuwun sewu. Inggih to leres menawi paduka menika dados nalindra negari Ngamarta. Nanging kula nuwun sewu. Sak menika menawi wonten rembang kados mekaten menika rembuke ngaten kemawon tegel-tegelan wae. Tegel-tegelan kados pundi? Kula nuwun sewu. Menapa lenggahipun Yai Prabu Darma Kusuma menika lenggah piyambak wonten negari Ngamarta? Praja Ngamarta menika yasanipun Yai Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu lho. Ingkang yasa negari Ngamarta menika Werkudara nalika babat Wanamarta Janaka ingkang dipun tumut-tumut ngrencangi babat. Wondene Yai Paduka Yai Prabu menika kalenggaken wonten negari Ngamarta menika kula nuwun sewu. Krana Pandhawa sanesipun menika ngrumaosi dados kadang tarunanipun Maduka Yai Prabu mila ancas gegayuhanipun para Pandhawa Werkudara Janaka kembar menika muktekaken kadang werda. Pandhawa menika gangsal mboten sagedipun pisah-pisahaken. Kula ngertos sing dadi ratu menika Yai Prabu Darma Kusuma ning nek ana apa-apa mbok taren. Nuwun sewu taren. Werkudara Janaka dipun taro silang rumiyin kembar dipun tatareni luwih dhisik menawi sedaya menika sampun matuk tuwin gathuk manunggaling rembak monggo dipun putusaken. Nanging Paduka Yai Prabu ninggal dateng kadang-kadang sedayanipun mongko estunipun kathah aturipun kadang-kadang ing semulipun samangke badhe dados obor pepadhang paduka anggenipun hang mbrong maringaken pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Nah Yai Prabu mboten cocok, Yai Prabu mboten matuk. Kula ingkang badhe mandheganing Werkudara Janaka tuwin kembar ngrebat pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada Yai.
Ngisruh, ngisruhi. Piye kae? Apane? Ora wuh mrene pepundhen-pepundhen Pandhawa kok malah do padu dhewe-dhewe. Ndara Karna teka nyuwun pustaka Jamus Klima Sada. Oh. Jarene ngawongke Taman Pegebluk sinuwun Puntadewa maringake Werendra Werkudara Ndara Janaka Ndara Nekula Sedewa. Dewa dipandhegani sinuwun Ndarawati. Nanting atine mongko do ora cocok berubut-berubut. Sinuwun Puntadewa terus ajake rada duka ya, Tru. Heeh. Ora trimo karo sinuwun Ndarawati. Ning sinuwun Ndarawati iki ya piyai cerdas, nalindra pinter, mula pengendikane ya sarwana nyatane berubun nek pancen Kyai Prabu mboten purun. Mandigani poro kadang ngerbat pustaka Jamus Klima Sada kula ingkang badhe mandigani Melayu. Bagong kok ora nyuwara, Kang. Awakin mau ngutak-utak mengintuk tempe terus e. Iwake do disaring. Eh. Bu omongan ki sing apik. Aku ora fokus iki mau, Pak. Rekake iki kari dhewe bol dintekke to, wah janjo. Do mentolo tenan. Wanen Bagong iki mesti kene rembugane deder kok kono mikir liyane. Karena aku iki kulina ngono kuwi. Nek miturut kowe piye, Gong? Kae mau sing bener sing sapa? Wah, nek kae mau ten sing salah sing nyabrang to. Nabrang dengkulmu melocot kuwi. Asa ngendi to? Nang ngarepan mau to? Udu. Rembugan iki mau lho. Oh, sinuwun Kresna karo nganu to. Sapa? Ndara Werkudara Brama. Heeh. Wah, ngene ya. Tak jelaske. Prabu Karna kuwi nuwun sewu. Arep padha-padha tunggal wadah karo para Pandhawa. Tunggal wadah iki tegese padha-padha dikandhut dening Dewi Kuntilejit. Nek krungu Pandhawa sing dipecah sirahmu, Dewi Kunti, Dewi Kunti. Ning Prabu Karna kuwi wis tau tante sumpah prasetya ngabekti karo Prabu Duryudana. Aku ya rada curiga. Begitu, begitu apa? Nalika Prabu Puntadewa maringake pustaka Jamus Klima Sada, aku wis ra cocok. Aku arep gondeli ning aku ki apa to? Aku ora meng derajat. Aku ora meng derajat apa jenenge? Ponokawan. Mula aku mah nek kon melu-melu perkara ngene. Mula aku terus meneng wae, aku terus mikir jangan sing mengkari tempe mau. Oh iya. Isa uga lho kae upamane Prabu Karna iki diutus ndara anu sinuwun Duryudana terus apa jenenge? Sinuwun Duryudana iki ngutus Prabu Karna ngerti nek sedulure Pandhawa terus kon ngrebut pustaka Jamus Klima Sada. Terus Prabu Karna bujal. Aku yang marahi aku sok rada ora patiyo. Nah menurutku Prabu Karna iki nuwun sewu mesti meng dikongkon karo Prabu Duryudana. Ya ta ya. Aku ya ngerti ngono ki. Kowe kok lunga ta, Tru? Bagong yang anggere omong ki matane saya merem, saya merem, saya merem. Kanggo rak sik dirembug rak aneh-aneh. Paling enak nek sate iki jalan Solo, Cak. Wah, bajikur iki dadi tinggal ngono iki. Maler aku. Terus dawasawasi ngono nek Ndara Puntadewa ora trima karo Ndara Kresna. Sing kuwi gati pustaka Jamus Klima Sada kudu bali. Ha iya rene kowe. Thank you.
Mulat moro sang Arjuna ismunya kang kamanungsan kasreban tingkaing mungsuni ran podo kadang ong ing ong poko Prabu Janaka iki kasinggihan nungka lawan tindaking pun nganti kaget aku mbok endhek lakuku Arjuna lunen maring adawu eneng apa Koko Prabu ngambali dateng pengendalipun Koko Prabu Darma Kusuma. Prasaja kemawon menawi paduka Kanjeng Koko Prabu menika badhe amboyong pustaka Jamus Klima Sada. Manahipun ingkang raying Madukara, kula nuwun sewu Radiowel. Kok sik to? Sebabe apa kok siadi matur kaya mangkono? Kula nuwun mapunten. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Monggo paduka paring dawuh menawi namung dipun agem kinarya tumbal kemawon menika mangke mboten badhe kundur wonten Garing Amarta. Pustaka badhe calmusna tanpa lari. Mila sampun ngantos pusaka menika ical Koko Prabu, pusaka kula suwun supados sak mangke kakunduraken wonten Garing Amarta lumantar ingkang raying Madukara Koko Prabu. Kagyatrisan kapirang rinangkul. Rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati. Oh, dadi ngene sih dinunggu kelawan pun ngakang kuwi pengen nyuwun pustaka Jamus Klima Sada kasinggihan mekaten adiku di adiku. Mbok yo mau-mau ngene sih dimatur kaya mengkono, mesine ora bakal ndadak adoh-adoh ngene sih dinunggu kelawan pun Kakang. Ngene. Aku nyuwun ngambil pusaka kuwi ora jiat sarta ora meksa marang panjenengan Prabu Darma Kusuma. Dadi yen to Pandhawa ingkang diwakili dening Yai Prabu Puntadewa maringake pustaka Jamus Klima Sada marang pun Kakang ewadene adi-adine ora nglilakake ora apa-apa Yai matur sembah nuwun tanpa pepindhan yen ngono siadi bakal nyuwun pustaka Jamus Klima Sada Koko Prabu kula aturaken tampanono gawanan bali negara Ngamarta upama aku ora entuk pustaka Jamus Klima Sada kuwi jejer Narpati Basukarna kuwi wis ngantepi menawa dadi Nalindra Ngawangga upama aku ora iso mboyong pustaka Jamus Klima Sada aku kudu lebur tumpur tanpa dadi mergo nyawang kanan negara Ngawangga rusak jenengku mergo dicecamah dening kawula Ngawangga aku ikhlas kuwi tanggung jawabku Janaka tampanono tampanono pustaka Jamus Klima Sada ucap kacarita nalika semanten tan prayitna Sang Arjuna nalika semanten sangsa maringake pustaka Jamus nyang Jimat Klima Sada sigra anyepeng punang pusaka tanggap Sang Arjuna arsa nampi pustaka Jamus Klima Sada parandene sak mangke pustaka kainggilaken angungkuli mestakaning Sang Arjuna satemah ical kakadepaken Sang Arjuna ilang tanpa wujud Sang Satriyang Madukara wau. Mati woi Janaka. Saling ngubut ora wayah ora jagat ngelingi ento besok tumamak ing Bratayuda kuwi siadi kang minangka dadi mungsu ing pun Kakang nanging gandeng ana kalodhangan ingkang kaya mangkene tak sirnake sisan
kowe kungkulan pusakamu dhewe pusakaning para Pandhawa ical ilang musna. Mbuh menyang endi paran papan dununge. Aja ngantone sing padha weruh. Janaka ilang tak gelak lakune bali nang negara ngawong bang. Waduh. Aturaken ketiwasan to, Ro. Wah, Petruk mlayu-mlayu. Nggih. Heneng apa? Rekake ngawat-awati Ndara Janaka ning nyuwun ngampun. Wangkun duripun Pustaka Jamus kelima sada. Wah, terus Ndara Janaka aben ajeng kalian Prabu Karna Basusena. Sak banjure piye? Oh, alah wis. Ora nyono yaene kok wis tutup. Tiwas mlayu-mlayu. Ngopo iki, Kang? Nilai pecel lele ngarepan. Bupak raimu modar. Iki ana masalah. Sing kaya ngene kok malah golek pecel lele. Kowe ngopo iki mau? Ndara Janaka ilang. Hus. Cangkeme sing ambek to, cangkemmu kuwi. Ora ngematke to Ndara Janaka ilang tenan. Dungkuli Pustaka Jamus yang jimat lima sada. Ndara Janaka ora prayitna. Nyo Arjuna, pusaka tampan ana. Wis ngomong sapa? Prabu Karna. Kok kaya Kresna. Nyo Janaka, iki pusaka tampan ana. Wis ngomong sapa? Prabu Karna. Kok kaya Ndara Sedewa. Aku iki telu kuwi padha kabeh. Ndara Karna ngungkuli Ndara Janaka Pustaka Jamus kelima sada. Ndara Janaka ilang gong piye gong. Aku kok ya ora apal karo wartake Ndara Werku Ndara to. Kudune aku le matur iki madhep rono. Aku omong karo kowe. Lah ku ngomongke Ndara Janaka ilang Ndara Werku Ndara tanpa nganggo diobo-obo. Dis. Kowe salah esok ngono kuwi. Kowe iki ngopo ya? Kowe iki ngopo kowe iki? Melu ngantel. Mantul dongkul moncon. Ben ngati-ati Ndara ngatos-atos lho den nek diapusi kali kaya ingkang rayi. Werku Ndara wis ngerti kanane adine lanang. Nek ora ana sekolah mbene ponakawan-ponakan sing ning dlajik kae mesti ora bakal iso ngerti Werku Ndara Ento Janaka ilang musna sa ngarepane nata ngawangga. Dimas. Werku Ndara. Yen sadar nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada marata kene, Yayi, nyaketa kene Werku Ndara. Mati kowe. Wah. Wow.
nang kula sedaya. Inggih, kula Prabu, inggih, kula Prabu. Kula sumerep Kakang Mas Madukara tuwin Kakang Mas Jodipati. Ical Mosna. Mbotenipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun kula Prabu. Samun ngantos kula namung gesang piyambakan wonten ing Madyapada upami paduka Kanjeng Kakang Prabu ngawangga menika sampun mentala. Dateng rayi-rayi paduka para Pandhawa. Kula aturi nyusulaken ingkang rayipun kula sedaya dateng kawontenanipun kadang kula inggih menika pun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Werkudara. Kose to. Yen mesine kowe kuwi satriya. Kowe kuwi duwe kekuatan. Aja nglumpruk. Kowe kuwi putrane Sawarga Prabu Pandhu. Nalendra singa singane Nalendra. Lah kok duwe anak-anak pambegane kaya tikus kaya mengkono. Mula ora ana gunane ento kowe kuwi dadi jangkeping para Pandhawa. Ora ana gunane ento kowe kuwi dadi satriya Nakula Sedewa tinimbangane mengko kowe urip. Ora ana ingkang ngukup karawan uripmu yen kowe njaluk disusulake karo kadang-kadangmu sak karone pisan. Ayo tak susul ki lumantar pusakamu kae pun to Dewa. Aduh mati. Nalendra mbeng marwa sing sang katri kumulung. Katri kumulung mangrembak ing wadya. Ong. Magiri reh ora nang kono magaro wang wang. Ong. Kok Prabu sareng kula manah-manah tuwin kula limbang-limbang jebul menapa ing kula aturaken paduka Kanjeng Kakang Prabu menika margi kasurung raos welas ingkang saknyatanipun tanpa panglimbang tuwin pamitang ingkang langkung ganep. Mila sareng kula petang-petang menapa ing sampun kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Kakang Prabu menika pinanggihipun tumindak ingkang lepat krana kula boten tetarosan lan para kadang. Mila ingkang saking menika Kakang Prabu anggenipun Puntadewa menika sumusul dhateng Jengandika Kanjeng Kakang Prabu Karna ing Ngawangga keparenga suka lilaning penggalih angunduraken wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Yayi menawi mekaten tetel kanalindranipun paduka Yayi Prabu Darmakusuma lajeng wonten pundi dunungipun sabda Brahmana Raja. Sabdaning Nalendra pangandikaning para Brahmana mboten kenging wola-wali kadidene Wikresna tumamping drancang seta ingkang mboten saged lumebek malih. Monggo paduka sampun paring pangandikan bilih badhe maringaken pustaka jamus miyang jimat limasa dhateng ngeroko ing Ngawangga. Nanging samangke teka paduka lajeng dedhek wonten ngersanipun ing ngeroko namung badhe kepengin nyuwun kunduripun pustaka jamus limasada. Nuwun sewu. Malah mangke kula caos suninga dhateng paduka Yayi Prabu mugi andadosna ing kawuningan. Bile kadang paduka inggih menika pun Werkudara Janaka tuwin kembar. Kaunggulan pustaka jamus miyang jimat lima sada ical tanpa lari. Mboten dipun mangertosi wonten pundi papan denengipun menapa tasih gesang menapa sampun pejah Yayi Darmakusuma. Kakang Prabu
kula mboten badhe anggetune dhateng lampahan ingkang sampun kelampah. Jernyatanipun Werkudara Janaka tuwin kembar menika jejeripun satriya. Menika sampun satrepipun menawi jejering satriya kedah gugur wonten ing madyaning pabaratan. Kula pamekaken Werkudara Janaka menika majeng wonten ing salebeting peperangan sak mangke sampun gugur wonten salebeting panca bakah. Kula mboten badhe anggetune nanging gandeng slamenipun gesang Puntadewa menika dereng nate nglampahi peperangan. Puntadewa menika dereng nate nglampahi ingkang nami panca bakah dhateng sesaminipun agesang. Mila saged kula namung kepingin bela pejah dhateng kadang kula sekawan cacahipun. Jalaran Pandhawa menika ngibaratipun antiga sak petarangan pecah setunggal sedaya ngraosaken. Mila ingkang saking menika menawi sak pirangan Pandhawa menika katriwandan sedaya ugi kedah ngraosaken. Kados ingkang sampun paduka dawuhaken. Gandeng Werkudara Janaka kembar sampun boten wonten bebasan wastra lungseting sampiran sarah mungguing lautan. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada mangsa borong anggen paduka badhe anjenange bor dhateng kawontenanipun ingkang ngabdipun Dharma Kusuma Kaka Prabu. Dalah Pandhawa lima tumpes ora bakal iso dikukup dening Narpati Ngawangga. Yai. Yai Duryudana. Mboten ngantos telung kedheping paningan menapa ing dados panjanganipun paduka Yai Prabu nyirnakaken para Pandhawa gangsal cacahipun sampun sirna saking lumaing bumi kreping langit. Namo mekatena kula nyuwun dhateng Palilah paduka Yai Prabu. Pusaka Jamuslima Sada tetep dados gaduhanipun ing Raka ing Ngawangga. Gandeng panjanganipun Nyai Prabu Duryudana menika mejahi para Pandhawa menika sampun kelampah. Mila bab pustaka menika kula ingkang gadhahi Purbawasesa. Yayi, kula ingkang mun jatra sepadha Nyai Prabu pun Duryudana. Kang Semar. Mbok menawa iki dadi pepestining sing gawe jagat mung tekan semene kahananing para Pandhawa. Nek omong niku mbok ampun clap-clup. Sampeyan niku Nalindra lho, ampun waton paring pangandikan. Ratu dasare Titis Wisnu nek ngendika mengke nek enten nyatane pripun. Nggih Gus ngatos-atos nek ngendika niku. Ora waton paring pangandikan kok jenengan ngendikake nek Pandhawa mung tekan semene kahanan iki njur nek Pandhawa mboten nonton terus kula ajeng melu sinten. Engko reng, engko. Heh. Linange sengko. Iya, iya. Ampun sembrono nek ngendika. Nganggo tatanan nek omong iki. Ora mung sapenake dhewe ora.
Panjenengan menika Nalendra lho. Panjenengan. Sapa, Kang? Panjenengan. Nalendra sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, Titis Bathara Wisnu. Prabu Kresna niku pujanggane ing para Pandhawa. Upama ta Pandhawa niku enten napa-napa, sampeyan sing kudu tanggung jawab. Lah ya kuwi, endi? Lho. Lah ya kuwi tegese ya kuwi omongane sing bener ngono kuwi. Ha, ngono kuwi. Ora kok terus ming Kakang Semar iki pungkasaning para Pandhawa. Amun sembrono kaya ngoten niku. Ngelingi. Nalika wonten karang kadempel wonten pendopo wau pun paring dawuh nek pendawa niku entuk sasmita arep entuk wahyu. Ning ana godane. Semar ya wis paring dawuh. Apa-apa kanugrahan iki kudu nganggo godha sik. Nek godane kuat, kanugrahane bakal cepak. Nek godane ora kuat, kanugrahane bakal minggat. Mbok menawa iki dadi kanug godane tumrape ing Pandhawa. Ming Pandhawa iso nglakoni pagoda menika mboten. Apa? Pagoda. Iso nglakoni godha iki wae ngono. Godha iki wae. Nah. Nek Pandhawa iso nglakoni godha niki kanthi tuntas, nugrahane cerak. Nek Pandhawa iso nglakoni godha niki kanthi paripurna, kanthi ikhlas, ya nugrahane ya bakal minggat. Ngono lho omongane Semar digatekke ora mau mendono ngopo. Bang, eh. Isi nuwun Darawati lho. Kok tau nekke mendono. Aku ya nduwe sandangan Kresna ya. Anggone aja-aja. Dinggo-dinggo ra. Kresnane apik aku karo aku. Lah mu gawe dek kapan ya? Ayo pas lockdown wingi. Jahit-jahit nang omah. Ela terus meripun, Kakang. Aku njaluk senjata pitulung. Upama ta aku dhewe ora bakal iso ngrampungi pakaryan iki, mula aku nyuwun tulung marang Kakang Semar. Pandhawa kaungkulan pustaka Jamus Lima Sada ilang kabeh klebu Yai Prabu Puntadewa uga ilang. Aku nyuwun marang Kakang Nayantaka ngupadiya menyang ngendi dunung ing para Pandhawa. Wong tuwa kon ketayalan. Kula tak goleki Pandhawa ning sampeyan ngopeni anak kula. Ah, cocok. Wis. Urip iki terus. Ah iya. Apa ya diayomi ratu kok kon ra urip. Iki mung kari nudingi iki. Sok sego goreng. Awan ngayam. Ah. Terus bengi sambel teri. Melu ratu kok ming sambel teri. Seneng aku e. Ayo. Kakang Semar lunga goleki Pandhawa aku ngayomi anak-anakmu. Nggih, ben adil. Pripun? Nah, boten ngoten ndak boten adil. Nggih, purun nggih. Ya wis ora apa-apa. Ning nek do ngeyel aku emoh lho. Nala garing aja njaluk werna-werna. Petruk aja njaluk werna-werna. Nek aku kudu garing iki iso dilikke. Iki lho Pak sing glelenge ra jamak-jamak iki lho. Iki mesti diayomi Ndara Kresna terus panjaluke ndi sing sandale njaluk ganti. Di sing sarunge njaluk ganti. Melu ratu e. Ha iya ning ora njur le njaluk iki sak penake dhewe. Ratu kae nek mangsa kaya ngene iki ya tekor tenan ora. Suwe banget ora ngresna e. Sapa kae? Petruk tak totok gundulmu lho kowe. Karo ratu kok muni kae ora. Ayo sampeyan ora pun mengkene sampeyan nggugu omongane anak-anak kula niki mboten rampung. Lah terus kula tak lunga. Kula tak ngatas kelawan dewa. Ngono Kakang nggih. Sampeyan mangnunggoni anak-anak kula ndak ting dilaji ora karo-karuan nganti karo ngenteni baline Semar. Oh iya, iya. Ngestokke dawuh Kakang. Ah syukur. Anu Pak, kon omong Ndara Kresna kon melu goro-goro. Gua kon nembang gubuk asmoro. Ora.
Orang. Aneh-aneh kok ngomong senengan ora. Pun mengen ndak keh kentekan waktu kula tak ngatas kan dur sing hati-hati kakane to nggih. Wetro nolo gareng kowe ndang padha netepi kewajiban nggih Pak. Bapakmu mau wis kondo karo kowe yen to kowe kondo netepi kewajiban. Kewajibanmu ya ini iki apa? Gara-gara. Ya wis kono do mangkat. Lah kok do mangkat pripun? Biasane nek ajeng do gara-gara niku cah siji 500 ya, Tru. Ha iya. Bener. Ngawur garange nggonku wingi 700 kok. Wah. Wis mudak to? Wis. Oh nggih 700. Lho, gara-gara iki ra nganggo dana probeya to. Weh, sakniki niku nganggo ra. Bubuk asmara niku 250. Oh. Ngene bakong kula gawake sisan. Wis. Tangane jenenge nang. Dewe-dewe ya dewe-dewe. Wis, nggih matur sembah nuwun. Ya menyang ya. Ya, Ndara Kresna iki apikan. Pas lima, pas lima. Tru. Kenapa main telu ya, Tru? Kenapa bilang lembar ini? Nano, lima lembar. Podo, lima lembar. Asa orang-orangnya rol goro-goro ini, aku rokowe kok ya, ayo. Sing iso nembang. Sing iso nembang iki tetep ganep. Ganep. Sarana aku nek kok nembang ulur kambang ya tatas, Petruk kok nembang rujak jeruk ya tatas. Kae misane ming apa? Tembang ora ana artine ya ming 300. Ora nganggo aku. Wis ora nganggo aku. Aku bali. Ora apa-apa ora nganggo aku. Ning nek nganti ana masyarakat protes kok Bagong ora ana, tanggulangi sendiri. Ya nggon aku rungone Petruk tak tambahke kowe le men cukup. Ya kan nek saiki ora ngko. Ya ngono wis rampung gara-gara ah lali. Aja kok duit rek we lali kowe. Ya. Ya wis kono do mangkat aja kokehan gunem tanpa guna nggih. Ngestakke dawuh ndara ya sing ati-ati pono kae nggih. Pasulan upamane kolintang tulya kusumayana sumawur om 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 Oh,
Ya tangening kalanggiwana gelar mandan muncara Inon lir kekunang suram sorote tan badang Ong Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Buya pangling Iki koyo ismoyo ingkeng suan ngabian loro ulun Angge bukulun Ulo ingkeng ngabdi pun semar ingkeng suan ngabian loro ndiko iwa ngadi bukulun Ismoyo Ulo wonten maring adawu Opo to kang dadi darunane dene jeneng kita suan Monggo tanpa tinimbalan mara diake matur marang panjenengan ulun. Weh. Niku malah aneh. Sampeyan menika Sang Hyang Pikulun Bathara Wenang. Dewa ingkang ngertos dhateng mobamu si ing titah. Sampun malih kok namung mobamu si ing titah. Kutu-kutu walang ataga kemawon jinaring ing pangwaos paduka Pikulun. Nanging sabab menapa dene jangan dikomboten ngertos dhateng musik ing batos kula pukulun Ismaya kula wonten paring adhawuh prapta kita ning ngarsa ulun sayekti mung bakal mutah lawan panjenengan ulun babakan nggon kita bakal nyuwun priksa kelawan panjenengan ulun menyang endi ilanging para Pandhawa disababake saka kekuataning pustaka Jamusmi yang jimat kelima sodo Semar, Murata Gagemi dangetno. Sayektine ilanging Pandhawa mau pinulung dening panjenengan ulun sabab mursaning Pandhawa mau bakal anyarengi marang tumedhaking ingkang winastan Wahyu Panca Tunggal. Panca lima tunggal araning sawiji, lima cacah ingkang manunggal dadya sajuga. Nuhake kekuatan sarta kasantosan ing ora bakal bisa diasorake dening sapa wae. Wondene para Pandhawa ingkang kudu ngrasuk wahyu mau sabab Pandhawa pinirang dadi lima cacahe. Ya ming Pandhawa ingkang ulun sebut lima cacahe mau sayekti Mbuya Magepokan kelawan ora giling Pandhawa ingkang kembar ya kuwi nakula lan sadewa nadyan wujuding loro nanging ulun tali dadi siji mula kang sangka kuwi Semar yen kita wis tanggap kelawan panjenengan ulun panca winangan tunggal nyawiji ewadene Pandhawa ingkang kasalira dening Puntadewa Werkudara Janaka apa dene kembar pirangane lagi ana papat mula Pandhawa ulun balekake kelawan jeneng kita Ismaya Nanging kita kudu gelem ngupaya pirangane ingkang angka papat ya kuwi piranganing panca tunggal mau mara gage wening nopan panca indriyamu supaya aja kongsi kleru nggonira milih nayantaka Semareka den prayatna samuri reseka balik ong Titiyani gandayani Trisunya purnama sasi Gilar-gilaraning tengah latar milang lintang bima sekti Ing Nek ngoten monggo Wukulun latre maringaken wayu panca tunggal Dhateng abdipun Semar Badranaya Wayu panca tunggal ingkang pirangane kurang sawiji kita ingkang wajib angupaya. Murta gage wis padhakna nayantaka munggo iki wujuding wayu panca tunggal ingkang bakal katampa dening para Pandhawa.
Semare koten prayetno smureres. Om om. Paring dawuh jarene panca tunggal menika mboten pisah kalian Pandhawa. Ndara-ndara kula pinulung dening pukulun Sang Hyang Jag. Sang Hyang Padawernang ala bareng sampean paring dawuh. Kok niki wujudipun lintang, wujudipun rante mas. Wujudipun mandira ingkang ageng tuwin wohing pari lan kapas. Iki ingkang winasten Wayu panca tunggal yomonge mane perangane mung papat upadinen Semar. Nek ngoten niki kula ingkang kudu nggawa mandhap wonten ing Madyapada, kita ora bakal bisa kuat. Kita kudu ulun saline wujud. Kula ajeng disaline wujud napa? Mara megenga napas sawetara Badranaya. Mikun sing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayek saking dias baliwur ismoyo kita wujud ratu ning manuk ing aran Garudo ibu lun keparang paduka kados pundi moro gage wis padakno sadurunge kita mboyong kelawan piranganing papat ing aran wujuding ya kuwi wujuding lintang ingkang dumadi saka kencana rante mas wondene wujuding mandira ingkang gedhe lan wohing pari lan kapas satemene kabeh mau minangka dadi ngemu pitutur lintang muno wujuding wong kang tansah ngesti marang kapercayan lan percaya ananing Gusti Kang Maha Nasa ing ngangka loro wujuding rante mas mau rasa kamanungsan kang satuhu sayekti wong urip pun ing alam padhang kudu tansah duwe rasa tepa slira marang sewiji-wiji ing ngangka katelune wujuding mandira gedhe kuwi dadi sarana kekuatan tegese kamanunggalan yen to manunggal nyawiji kadya dene wujuding mandira ingkang kaya mengkono mau bakal angel dirubuhake lan ora bisa dirubuhake dening apa wae. Antaraning pari lan kapas mau mujudake sewijining tumindak ingkang adil sak traju sak bobot ora mban cindhe mban ciladan. Mula padinen piranganing siji ingkang durung ketemu Garuda kantinen wujuding lintang kencana rante mas mandira gedilan wujuding wohing pari lan kapas di pukulun yon pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Garuda.
Semu pangwang aruno katinetrane nganggorapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pini panco ilata jagat Dewa Bathara Puski nanti-nanti titipan saka Sang Hyang Pikulun Bathara Wenang tumedhaking wahyu panca tunggal parandini sih kurang sawiji ya. Aku ngerti karep ing Hyang Pikulun Sang Mahardika ngratak golekane menyang endi papan dununge. Sanggan sing langit kelap-kelabakton lirgin sanging risang mawe gandrung jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro welata suwene aku kekalangan bungah rasane atiku mergo wis kasembadan mastute timbalane nata ing Ngastina Yai Prabu Duryudana ngene mbengkas para Pandhawa lah kok dadi keneng wujuding Garuda kekablak ana ing sakmung dhuwuring mestakaku pendhakku minglar ngiwa nutupi ngiwa minglar nengen nutupi nengen sajake bakal duwe rembug karo aku yang pancen kowe iso tata jalma salaya ing menungsa lumrah ayo kowe ngaku sapa Prabu Karna wah iso tata jalma dasar para nyata ora usah dadak takon kelawan apa kang dadi kekarepanmu takon kelawan aku lan sapa aranku ing wigati wujudku pancen wujuding Garuda. Garuda sisike nganti kaya kencana. Ya dasar para nyata. Apa wigatine? Dene kowe lha kok dadi negat marang lakune Narpati Basukarna, Prabu Karna. Ing wigati aku mung kepengin nyuwun baline pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada sabab pusaka kuwi dudu darbekmu lan pusaka kuwi gaduhaning para Pandhawa. Mula aja sok demen kowe iki kepengin nguasani marang darbeking liyan ing jatine kuwi dudu darbekmu. Kanthi kaya mengkono bakal tetel kasatrianmu, mongko ngerti ya. Lumahing bumi kurping langit iki besok bakal percaya marang kasatrianing Narpati Basukarna. Lumahing bumi kurping langit iki kabeh padha keberbegen marang ngumandhangi asmaning Narpati Basukarna ingkang tetep kelawan jiwa kasatriyane. Lirik kowe iso kandha kaya mengkono aku satriya ingkang tetep kelawan jiwa kasatrianku lirik piye? Mergo apa ingkang gumana musik ana ing jroning atimu kuwi beda kelawan ingkang mbok lakoni. Lho, bedane ngono apa? Kowe nglakoni itu mindak ngrojongi marang pakarti ngengolo nanging jatine kuwi ora jumbuh kalan ceceking atimu. Kowe tresno kalan para Pandhawa. Kowe tresno yen to Pandhawa kuwi isih tunggal kulit daging kelawan kowe. Nanging sabab apa? Lah kok dadi kowe mentolo gawe pati ning para Pandhawa, gawe sirnaning para Pandhawa nadyan kanthi sarana pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada.
apa kuwi ora pakarti ingkang licik? Apa rama eman-eman kelawan asmaning Narpati Basukarno? Ingkang pancen wis diakoni dening jagat swijining satriya ingkang tetep karo kewajibane. Apa geseh kelawan atimu dhewe? Gonmu melu marang para soto Kurawa kuwi sayekti jurung marang lekasing dulur-dulurmu Pandhawa. Aku ngerti yen to aku diwenangake maca kelawan atimu. Karno, kowe kuwi sawijining satriya sejati. Ingkang ami lalu tumindak ngrojongi para soto Kurawa nangis jatine mau dadi sarana kisasing angkara murka sabab yen to sira ora ngrojongi sarta ngojo-ojo inata ngastina Prabu Duryudana supaya gelem laku Bratayuda jagat iki bakal katarungku marang angkara murka. Mula satemene niatmu mau kanthi sarana kowe manunggal kalawan wong jahat, manunggal kalawan wong ala, nangis jatimu pakartimu luhur mergo kanthi sarana kowe manunggal karo wong ambek angkara budi candala nyengkakake sirnaning angkara murka ning jagat iki Narpati Basukan. Waduh. Kunjangan sing langit kalaprabaton lerekin sanging risang mawe gandrung. Waduh, waduh, tatas bebundelane atiku. Ming wujuding mungsa wujuding beribran gedhe kang aran Garuda lah kok kawasa angungkat lan kejatining batinku. Garuda sejatine kowe kuwi sapa? Ora usah dadak takon lawan aku. Nanging kabeh wis cetha, apa ingkang mbok lakoni kuwi ora jumbuh kelawan lahir lan batinmu. Merga secatine sira kuwi utama, utamaning satriya. Sira kuwi tresna lan para Pandhawa. Nanging merga nggonmu kepengin nyumurupi Pandhawa kuwi nglakoni jaya sarta nemokake kamenangan, sira kudu melu karo wong ala. Kabeh mau dadi sarana nggonmu bakal gawe tentreming jagat kuwi sarana natahake lawan pati uripmu. Ngiklasake lawan pati lan uripmu supaya jagat iki padhang. Padhang disababake dening kadang-kadangmu para Pandhawa Karna. Walah dalah nggugu kowe dhewe. Waduh, waduh. Lah aku terus kudu matur apa yang tuh kaya mengkiri nyatane kabeh. Wis mbok batang kabeh. Orang ana ingkang kleru. Walah Garuda, Garuda. Aku kudu piye Garuda cetha yen entuku dadi jangkeping Wahyu Panca Tunggal Basukarna. Lah kok dadi aku wujud kaya mengkene. Andoko. Sipating Andoko kuwi tansah wani marang samu barek. Ora nate wedi marang apa wae. Nadan ketemu Sima Barung, Andoko ora bakal mundur sejangkah. Kanthi pan kaya mengkono pancen sira pantes minangka dadi jangkeping Wayu Panca Tunggal mara manjing ning gadaning Garuda. Thank you.
Nolo gareng dalam Petro non Bagong bu lu begitu timbali ratu kok embu mau jajan-jajan ya itu. Ayo Ndoro Karsno ora sangu. Wah kok malat-malat ya. Malat-malat dungkulmu ora. Wis aku ora guneman ro Bagong. Atiku saya kuwatir mergo bapakmu kok ora bali-bali. Karena bapak niku nek dolan mampir-mampir. Mengke saka kayangan niku mandek teng Blok M. Lho, ngopo nang Blok M ora? Kaya ngerti Blok M barang ora. Blok M ngendi? Tulisan M dikandelke diblok. Diblok dengkulmu mlancat ora. Ora tau sapa ngendi-endi kok Blok M. Ayo sing nonton kowe wong Jakarta ndarang ngarani Blok M. Mosok aku muni Semar ki mandek nang pasar Godean ayo radang. Iya. Mula kudu disesuaikan. Ayo ayo wah jan pinter tenan. Ah niki terus pripun? Napa sampean mboten budidaya ngupaya teng pundi dunungipun bapak? Nolo gareng pripun? Apa wajibnya aku semusa karo bapak wong ning kayangan? Ah nek panjang ngoten susul mawon ning kayangan kudu mikir. Kayangan iku dhuwur. Sampean iso mabur. Lah kula wetruk Bagong ning kene, tele-tele. Ora apa-apa ditinggal. Ning ya ana. Ayo piye ta? Lah niku nek madang sedina 700. Lho kok apale meng 700? Mau 700 saiki 700. Ha iki wis ra iso munggah ra iso medhone. Ha semono kuwi ya. Ha 700 kudu lele bakar mbok mati sak modare. Truk aku iki wong tuwa kedak kok. Antil modar ora. Wong tuwa tas. Kuwi tak golek rezeki. Engko nek masuk, ayo ta? Ayo ta? Oke. Lah yen ngono apa aku kudu budal dhewe? Mongko aku dititipi karo kowe nek aku budal dhewe kok nek kowe ana apa-apa piye? Ha dijak. Lah nek ngejak kowe le mabur piye? Lah niku kudu tok penggale. Kudu tok pikir. Kudu tok petung. Panjenengan nyabda, panjenengan Sang Hyang Bathara Wisnu, nala gareng Petruk Bagong tak sabda metu suwiwine. Dlang ning metu suwiwine mabur ter. Nangan wong Gunung Kidul dipangan we. Darani walang. Walang kok gede-gede. Konangan blendis silaka kowe. Lebokke toples kon jingkrung. Wis ireng kae mongko. Iya ra. Wis mbuh, piye kowe carane mabur ayo mangkat karo aku Nala Gareng. Ning dirgantara lha kok ketemu wujuding Garuda mongko wulune sarwa emas ngedape dapi temen. Wah, Gong, he? Ana Garuda kok wulune saka emas kaya ngono. Wah, mongko ngarepe nganggo tameng. Heeh. Kene gambare iki wangune ora Garuda baen-baen nanging iki mbok menawa Garuda utusaning dewa Petruk sajake mbok dipun dangu. Iki sapa? Takon karo aku. Aku Garuda Kencana. Garuda Kencana? Iya. Kowe sapa, Kresna? Lho.
Petro, Nun, ngerti karo aku. Sampeyan kerep diparani wartawan. Aja kok nakoni kalih kula. Ayo, Garuda nek pancen kowe ngerti aku sapa? Kowe pono kawan arane Petruk Kantong Bolong. Wah, ya pinter. Jos. Ngerti, Gong? Aku sapa? Kowe Bagong. Tuh. Lho, kok dudu? Kowe sapa? Aku Lasirun. Tukang son. Ora ana-ana, Gong, yo kowe gak wis. Wis meh jam 11 ayo gak. Apa perlune ora? 12 e, Gong. Hah? 12. Hah? Wis jam 12. Aduh, blandang sak jam. Ora, bare jam 12 kok. Nuwun sewu. Ndara Petruk kaliyan Ndara Bagong kula suwun kendel rumiyin kula badhe wonten rembakan kan Garuda menika. Kula suwun kanisaken nggih. Kula suwun kanisaken. Kula suwun kendel, kendel rumiyin. Nuwun sewu wadahipun contong dipun kunci rumiyin. Kok wadahi contong piye to iki? Wadahi kacang. Meneng ora? Nenek ini kok ora pas. Ya kan. Kula nuwun pangapunten ingkang sak kalangkung kathah Ndara Adipati Bagong kula aturi kendel sawetawis. Oh iya, ora dadi ngapa? Kowe arep wawancara? Us. Kono mundur mbane tak cokro bathukmu. Wah, iki bayane kene iki ameng gojake nganggo senjata cokro. Meng gojake totoh nyawa. Kresna. Nggih. Ana apa? Apa wigatine dene sira nganglang jagat ngupaya lan para Pandhawa lan apa dene? Ya kuwi mau sing ngomong marang para Pandhawa Semar Badranaya. Yen mancen kowe ngerti mara gage tuduhna. Mara gage tuduhna sebab Semar wis janji yen to bakal madhangake marang para Pandhawa mbalekake pustaka Jamus Limasada lan gawe srana timbuling para Pandhawa kuwi nagih karo Semar Badranaya. Kundang kancing langit kelap lapatun lirgin sanging risang mawe gandrung ing wiladala Semar to ingkang wujud Garuda Kencana nggih kekalung wujuding tameng paju lima mongko gambare eneng lima cacahe. Niki perlambang tumuruning wayu panca tunggal. Panca lima tunggal menika setunggal. Lima cacah ing boten saged dipun pisah-pisahaken mawi daya lan
kekuatan menapa kemawon. Merga menika sampun dados dasar tu meraping negari Ngamarta. Ndara Puntadewa minangka dados perlambang manembah marang panguwasaning Dat Kang Warwengdat. Ndara Werkudara dadi perlambang raos kamanungsan blegeripun pancen kados mekaten nanging penggalipun ngrawit kados jejaroting asem. Ndara Werkudara niku agal growal-growal ning tresna asih kan sesaminipun agesang. Yo. Ndara Arjuna menika asmanipun malembar dumugi jawining rangkah dadi pratandha satru ingkang saged dados pengayom. Wonten Ndara Nakula Sedewa menika satriya kembar saketipun westani kembar menika sak traju sak bobot tegesipun adil. Wondene Ndara Karna menika dados jangkepipun menika mujudaken satriya sejati nadyan jatosipun pambeganipun menika luhur batosipun menika sae ning kudu duwe tanggung jawab melu karo wong ala supaya iso dadi sirnane wong sing tumindak ala. Mula nek nyawang Prabu Karna niku aja disawang blegere ning kudu ditintingi penggalihe. Ampun sembrono mergo pitataning satriya unusaning titah benjang menika wonten tiga. Ing antawisipun setunggal nggih sinuwun Prabu Karna. Kakang Semar mengkono ya. Anu nggih. Suwarga sak mangke menika saged kasembadan lan purna lampahanipun menika Pandhawa tetep manunggal dados setunggal. Panca tunggal tetep dados setunggal mboten saged dipun pisahaken dening menapa kemawon dados sarana tentreming jagat sawegung Ndara. Oh.
dipun paringaken wisanggeni. Inggih. Lajeng kula sak Kurawa mapan wonten ing pundi? Mangke sawetawis kos rumiyin. Dek Pate, pripun Kakang Duna? Nuwun sewu lho anak Prabu Duryudana menika nyuwun semados para sepuh menika maringi utawi nyaosi go pratikel babakan kerepotan penggalipun anak Prabu Duryudana anggenipun sampun nampi namala saking pun wisanggeni. Lah kok malah panjenengan menika sajake ngaturke kok matur sajake kaya pengendikane niku pengendika sing sembrono. Mboten sembrono, ning nyatanipun ngoten. Nyatanipun mripun? Jobi kula tak takon karo sampeyan. Wisanggeni meniku nom-noman sing gawat keliwat wingit kepati. Sapa sing wani karo wisanggeni? Nuwun sewu lho Kakang Pramban Durna. Kabar ingkang sampun sumebar. Putra nal Pandhawa menika ingkang gadhahi watak ndugal kewarisan monggo kasunan kadigdayan linuwih menika namung Wisanggeni kali Antasena. Coba saniki nek Wisanggeni ajeng nyuwun ngampil negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana bingung menawi kedadipun dadaki utawi kedadipun emotaken Wisanggeni sampun nyerat wonten ing Nawala badhe dipun gepok sarana perang. Sinten ingkang wantun nandingi Wisanggeni? Kurawa 100 cacahipun kula kinten nek mungsuh Wisanggeni jen kemawon mboten monggo mulya. Napa sing kula aturke niku rak pas to. Njaga keslametaning Kurawa, njaga kawulujenganipun anak Prabu Ngastina, negari dipun paringaken Wisanggeni mboten ketang namung sekedhap. Menika cara kula kados mekaten. Nuwun sewu. Penggalipun anak Prabu Duryudana menika kuwatir. Kuwatir sebabe nek nganti Wisanggeni menika mangkel gadhampar negari Ngastina, mongko Pandhawa weruh, Pandhawa krungu. Tumuli negara Ngastina menika dipun suwun dening para Pandhawa tegese Ngastina ora bali meneh ana ing pangawasaning anak Prabu Duryudana. Niku lho sing dikuwatirke, kok sampean malah menehi go pertikel dipun paringaken ngambil dhateng pun Wisanggeni menika nuwun sewu. Panjenengan menika nuwun sewu patih apa nuwun sewu lho, makelar. Ya patih. Patih niku nek duwe penemu mbok sing apik. Ngoten lho. Carane pripun? Upamane Wisanggeni ditemoni, direh-reh supaya aja njaluk negara Ngastina. Upamane niki setunggiling mergi utawi setunggiling marga ingkang kedadipun lampahi dening anak Prabu Duryudana. Wisanggeni didhawuhi utawa didangu sakliyane dadi ratu ning negara Ngastina kok pengin dadi ratu nendi? Upamane Wisanggeni menika nuding salah sawijining negara sing kudu bedah negara menika para Kurawa klebet anak Prabu Duryudana tumuntun samangke negari menika menawi saged dipun rebat dipun paringaken dhateng Wisanggeni menika setunggiling mergi ingkang prayoga. Ora kok panjenengan dipun dangu dening anak Prabu Duryudana lajeng Kurawa lan kula mapan wonten ing pundi? Kos-kos dengkulmu mlacak. Patih kok omongane kaya wong brutal. Ngoten nggih. Lah nek Kakang Duna duwe ego vertikal mbok maring dawuh. Nuwun sewu, Ken. Mboten ngambali dhateng atur kula ing Bapak ing Sukalima, menapa prayogi menawi Wisanggeni menika dipun tanting? Wisanggeni saliyane negara Ngastina kok pengin dadi ratu menyang endi? Upami ya Wisanggeni menika kok pengin dados ratu wonten salah satu giling negari paduka anak Prabu kedah saga bedah negari menika. Tumuntun dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni. Bawa Duna. Wonten dawuh. Adrem raosipun Wisanggeni piyambakipun wonten ing Nawala sampun nyerat bilih mboten badhe kepengin dados nalindra kejawi wonten negari Ngastina sabab wonten ing Nawala dipun serat Ngastina menika darbekipun pepundhenipun Pandhawa mila kepengin ngraosaken kamuktenipun Pandhawa ngaten. Bharataya kowe piye nek kaya ngono kepiye Wisanggeni ora gelem dadekke ratu ning negara liya sing dipingini ning negara Ngastina. Lah, nuwun sewu menawi mekaten menika tegas Wisanggeni menika sampun adreng mboten kenging dipun emutaken. Wong nek wis ora gelem dielekake menika nggih saenipun dipun dadaki nggih dipun dadaki. Panjenengan menika nalindra negari Ngastina. Panjenengan menika satu giling nalindra ingkang menang damel abang ijo kuning lelampah negari Ngastina. Ngaten? Dadi nek ana apa-apa wonten negari Ngastina menika panjenengan kedah tanggel jawab. Mangke panjenengan dipun soraki dening para kawula ing atase wis wani dadi ratu, negarane arep dijaluk karo Wisanggeni kok panjenengan ajeng ringkih kados mekaten menika menapa mboten sarudi nulu? Kakang Durna, pripun?
anak Prabu Duryudana menika sulap kalian kasektenipun Wisanggeni. Wisanggeni menika bocah nom-noman ning pancen kadigdayanipun kliwat ukur. Kok sampeyan duwe penemu didadaki utawa diadepi napa sing arep dilakoni Wisanggeni? Coba sakniki kula tak takon karo sampeyan, nek kira-kira arep didadaki apa kira-kira sampeyan wani dijoki ning pabaratan adu arep karo Wisanggeni? Loh, nek pancen menika dawuhipun anak Prabu Duryudana, kula mboten wonten Dek Pati. Lagi ini ora wani. Loh nyata, mboten-mboten badhe wantun. Sampeyan wong tua kok ora wani karo Wisanggeni. Monggo sampeyan iku sing ngereh bapakne Wisanggeni. Janaka menika murid sampeyan. Kok sampeyan ora wani karo Wisanggeni? Sampeyan pun ngerti to, Wisanggeni iku wong dugalku arusan. Monggo kondang akeh Wisanggeni menika jarene kelangenane sang asih prana. Kelangenane sang asih prana. Sampeyan ngertos asih prana menika sinten? Asih prana menika sinten? Asih prana menika lanang lho, aja dikira wedok. Aja dikira asih. Nggih. Asih prana menika sang Hyang Bathara Wenang, ya sang Marbu Dengrat. Nggih. Dadi temu di wonten Wisanggeni teng riku lenggah sang Hyang Padha Wenang. Monggo sang Hyang Padha Wenang menika mbahne Bathara Guru karo coba. Oh, ngoten. Sapa sing arwani karo Sang Hyang Bathara Wenang? Mboten wonten. Wisanggeni menika kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika bebasan titah pinilih dening para Jawata. Mula laire Wisanggeni biyen kena disebutake laire wiji sejati. Wiji sejati menika nggih Wisanggeni menika. Mula sapa sing arwani karo Wisanggeni menika mboten ajeng iso menang. Nadyan Kurawa dipun ketapaken 100 sacahipun ngeroyok Wisanggeni pun kula tatahi. Ora bakal menang karo Wisanggeni. Kurawa ora menang karo Wisanggeni. Mboten ajeng menang. Saniki kula tatakon karo sampeyan. Nek Kurawa ora menang karo Wisanggeni kok sampeyan ora isin. Lho, hubungane apa? Kurawa kali Kurawa, kula niku hubungane napa? Nuwun sewu, sampeyan iku gurune Kurawa. Murid sampeyan mungsu wong siji ora menang kok sampeyan ora isin. Napa sampeyan mboten wirang? Kabeh niku wis kondang nek Kurawa niku murite Begawan Durna. Mungsuh Wisanggeni wong siji kok nganti kalah niku napa sampeyan mboten isin? Nuwun sewu Dik Pate. Nggih. Murid niku dibagi werna loro. Murid pinter kalih murid blokan. Nggih. Kula niku duwe murid loro cacahe, sing siji Pandhawa, sing siji Kurawa. Nah, sing kedunungan kepinteran niku Kurawa, Pandhawa. Sing kedunungan murid sing goblok-goblok niku nuwun sewu IP sampeyan. IP kula sin anu ponakan sampeyan. Kurawa niku pancen wong goblok-goblok kabeh. Nom-noman ning nom-noman bento. Nggih. Sampeyan dadi kula niku mumet Dik Pati. Mumet. Kula sepriki niku terus ngombang ngombe puyer. Mergane gagas ponakan-ponakan sampeyan niku Kurawa niku pancen angel dielekke tenan. Oh lah. Mula ora aneh ming musuh Wisanggeni wae Kurawa wae padha kalah. Amarga Kurawa niku ora tau gantek karo ngelmune Begawan Durna. Kurawa niku ora tau gantek karo ngelmune Begawan Durna. Pendak-pendak kula kan mlebu wontring saka 5. Kurawa tak wenehi ngelmu Jaya Kawijayan tinata mendhat jenar mentet trumbak bangku sirutuk putung. Tapake kontol nglayang. Iki iso tanggo sangku sesuk kowe dadi satriyaning praja. Jam 7 dit mlebu ya Kurawa. Nek ning ngarep kula aja sendika penemban sendika bapa terus sendika bapa terus. Jam 7:30 kula teka, kelas kosong. Kurawa mboten enten siji-siji ya. Ning krungu-krungu suarane gayeng ora jamak-jamak. Kula tri teng mburi sekolah do celiwi. Niku napa Kurawa kaya ngene iku? Napa kadang nata? Nggih. Nek kula kan mlebu sekolah lagi do mlebu kelas, mengke kula dawuhi, iki lho. Ngelmu sing jeneng Lembu Sekilan. Iki ngelmu sing wajib kowe kudu duwe mergo nek kowe kena pusaka Jaya Kawijayan ketoke kena ning kurang sekilan ora sida kena. Kuwi ngelmu Lembu Sekilan. Kula paringi saka Dursasana nganti tekan Citraksa, Citraksi kula wenehi kabeh. Dina sesuke do mangkel kali kula. Do nesu-nesu ngelmu dibalekke.
Kurawa niku. Nggih. Ngelmu lembu sekilan dibalik kali kula. Separo antar sing balik kali kula. Durma gati nesu-nesu. Nya, Bapak Durna niki ngelmu lembu sekilan. Kula balik ke. Kula mboten aja nganggo ngelmu lembu sekilan. Sebabe? Lah Durma gati niku. Loh, sebabe apa Durma gati kok aku kena gelem nganggo ngelmu lembu sekilan. Oh, kita ae kena ning isih sekilan. Kula wau bengi kali bojo kula kita ae kena ning isih sekilan ayo. Terus dibalekke mulo ya terus do wegah nganggo ngelmu lembu sekilan. Kula ya terus omong karo Durma Garti, mesti bojomu nganggo ngelmu kol buntet. Bapak do anu Kakang Durna menika kok neng kraton kok ngrembug kaya ngono lho. Lah niki kula niku nyontoke Kurawa kok. Dadi Kurawa niku satenane ketoke do gleleng-gleleng ning pancen. Ngibarate kaya napa nika jenenge? Kacang-kacang mutiara niku napa dhek Pak? Hambuh wong kula ora arep omong kok ditakoni. Nah kok sik napa? Tamrongos diberbunyi nyaring. Tamrongos. Tamrongos tong kosong kok tong mrongos. Heeh, tong kosong berbunyi nyaring. Kokean gludhuk kurang udan. Mingkremun. Nggih. Nggih. Ngaten nggih, Kang. Nggih. Dadi anak Prabu Duryudana menika kuwatir. Penggalipun menika sampun satrepipun. Apa sing njaluk kowe wis anggeni kok. Wis anggeni kuwi menika apa? Oh, apa-apa sing mungsuh wis anggeni menika wis geger ora karo-karuan. Nek muni wis anggeni ketok. Nuwun sewu lho, Kacaryos. Nggih. Kacaryos, kabar sing kula tampa, wis anggeni benjang menika ora entuk melu Bratayuda. Oh, sebabe ketekan tiket. Mbok sampeyan niku nek ngendika sekali-sekali sing mentes niku pripun to? Kok ora entuk melu Bratayuda? Merga kadigdayaning Wisanggeni menika sing ngedapi-dapi. Mula dewa mboten ngeparengake Wisanggeni melu Bratayuda. Oh, nggih, mboten keping mboten dipun parengaken. Ngoten nggih Kakang Durna. Bawa Durna. Wonten dhapa nggih. Lajeng mergi menapa ing kedah kula lampahi? Negari menika kedah kula menapaaken dipun parengaken dhateng pun Wisanggeni. Lah, kuwi tegese padha wae karo aku. Lajeng mangke Kurawa mapan wonten ing pundi? Kontrak lumiyin. Kuwi ya padha karo aku. Kos karo kontrak niku padha wae le mbayar. Napa nggih? Lah sampeyan niku ora dong senengane wangsulan. Kakang Prabu Karno. Wonten dawuh. Pemanggipun Kakang Prabu Karno kados pundi? Nuwun sewu, Yayi. Menawi kula midhangetaken sabdanipun para sepuh menika, ketingalipun kula menika malah midhangetaken dhateng aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Cobi to. Pangkatipun patih, pangkatipun brahmana, nuwun sewu, mongko pujangganing nata ning ngendikane teng cerblung ora karu-karuan, nyerweteh kaya bethek sewu nebo pategalan, drewili kaya grojokan sing ora ana werdine apa-apa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan pencai Prabu menika ngingah dhateng tiang-tiang kados mekaten menika kula kinten panjenengan menika namung kecalan bondo ning ora entuk gawene apa-apa. Syukur. Kaya ae. Nggih. Lajeng keparingipun perkawis menika mboten saged dipun rembak. Kejawi, kejawi dipun dadaki. Tegesipun dipun dadaki. Wisanggeni menika bayi wingi sore. Wisanggeni menika namung piantun ingkang dereng ilang pupuk lempuyangipun bebasanipun. Kula menika tiyang sepuh, paduka menika tiyang sepuh. Ing mesinipun Wisanggeni menika ngabekti dhateng tiyang sepuh. Menawi Wisanggeni menika badhe nyuwun negari Ngastina, menika Wisanggeni tegesipun nyelangkrak sak dhuwuring tenggak ngias karo tiyang-tiyang Ngastina wani ngilani dadaning Ratu Ngastina. Tiyang kados mekaten menika dadipun dipun paringi pidana. Lah pidanane menawi paduka Jaya Prabu mboten purun midanani tuwin mboten wantun midanane dhateng pun Wisanggeni. Kapasrana dhateng roke ngawangga. Wisanggeni kula ing badhe paring pidana dhateng anak kula ping Drejila genipun Wisanggeni Yayi Prabu Ngastina. Sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa. Ong
kaprapan dening Sang Nalendratama. Mangu-mangu-mangu nengi lerwu sing duka cipta perbuti mandono raras ing ong ong kodeng sutane gale Nalindra Ngastina Prabu Duryudana nalika semanten midhanget sabdanipun para sepuh ingkang njenengi madyaning datul negari Ngastina saka kodenging penggalih katingal dalewer riwe saka sela selaning pelarapan kanjeng bilih kodeng tuwin bingung bingleng kanganglangan penggaling nata Ngastina Prabu Duryudana mila legeg datan mobat datan musik nglenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujare meganten wardu jarwa kecoh nginang ngodrung abang idul drun manding dasaring pertolo kasaru gegering jobo piyak ngarso tangeping wuri kose balbu namuk nalika semanten sanggaring poro nayoko sanggaring poro kawulo samyalok yentono satro ingkang wantun minggah datulo ya mancat ponconiti kejawi namung satro ing drep silo geni bambang wisang geni ingkang kadhaken ing roko nggih Bambang Antasena galia-galia akarya kagak kang samya mlati kanca piyak-piyak ana dayo mikir jalu dalan jalu dalan jalu dalan Sinong wati jagat
inari among mbak lume mbak umbak ing samudra Bale lumut ambra kanggeng Hawito dedenceng dencengan Om Amandaryo wonten dawuh nggih damel maratap manaipun ingkang putra mboten panglik menika wisanggeni malah kalian nonton Sena suwan iya bocah kok ra iso dirasani kados pundi paman lah monggo kelasa bantal dikukuti nggih menawi sampun kados mekaten menika kados pundi nggih wisanggeni anakku cah bagus wisanggeni Padurarjo sapratamu pangestuning Siwa Duryudana slamet aku wa aku ngaturake sembahku konjuk ya wa ya ndak tampa pangestune wakmu ing Ngastina Tambanana ndak gegem dadiake jimat paripe Antasena Padurarjo nggir cah bagus atmajaku Antasena pangestune Pakde slamet aku ngaturke baktiku katur ya Pakde ya Antasena tak tampa pangestuku Tambanana tak gegem dadiake jimat wayah Mas Wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun simbah patih Sengkuni slamet tekaku aku ngaturke sembahku katur ya Mbah oh inggih kula tampi angger Antasena wilujeng slamet Mbah aku ngaturke sembahku katur ya Mbah kula tampi penak ya rasaku ya. Oh. Oh napa? Gancak bleguduk suwanu gempol semerante semerante. Wisanggeni putuku cah bagus. Padurarjo sapraptamu Wisanggeni. Iki Eyang Durna. Heeh, aku eyangmu ing Sukalima. Slamet tekamu. Tansah pinanyane ning kawidadan ring sambikala. Aku ngaturke bektiku katur ya, Yang. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Cah kok bagus e kaya ngono. Nyenengake weruh kowe iki ora nom-noman kaya kowe iki rasane wong tuwa iki kaya gumregah. Mergo aku nek ora nom-noman sing kebak ing rasa bungah kuwi rasaku seneng. Iya, Mbah, iya. Heeh, heeh. Karo Antasena kowe? Iya, Mbah. Antasena padha slamet. Pangestune Simbah Durna slamet tekan aku. Oh ya syukur, syukur. Aku aturke bekti ya, Mbah. Tak tampa, tak tampa. Mau Wisanggeni tak jak mampir ning Sukalima. Lho, apa iya? Heeh. Suweng no wong aku neng kene kok. Suweng lawange digrendel. Tak dodhok ora dibukake ning ngarepan Mbah Putri. Mbah Putri ning ngarepan nggo dolanan cah cilik-cilik do ditumpaki. Wis jeleh numpaki apa Mbah? Ya kala-kala. Ya wis men karang Mbah Putri iki nek awan mau di mau neng jero ngomah. Oh ngono. Ngopo kok dem-dem? Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, kepenak kok atine Mbah Mudurna. Iya. Karo Wisanggeni kuwi Antasena. Hooh. Lah wigatine apa kok dadak ngetutke Wisanggeni? Aku iki dijanjeni karo Wisanggeni jari nek Wisanggeni kelakon dadi ratu aku kon dadi patih. Modar. Depate pripun tata-tata. Sampeyan ajeng diganti karo Antasena. Iya iya iya. Saya deg-degan aku. Oh, sampeyan sing ajeng diganti wis deg-degan kula sing ora diganti wis deg-degan kok. Prayogana ya Antasena. Ya, Mbah, wis ora kurang prayoga. Wis anggene Padurarjo sak praptamu. Si wong awangga slamet tekan aku ngaturke bekti ya, Wo. Ya, tak tampa cah bagus. Antasena Padurarjo
pangestune si wong awongga wilujeng aku ngaturke bekti ya wo. Iya ya. Ana sena tak tampa, pangestune ning wong atu amung awongga tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Bisa geni. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Kusik to. Lah kok dadi siwa Ngestina tambuh perkara sowanku. Aku luwih dhisik tatakon karo siwa Ngestina. Siwa Prabu Duryudana wis nampa nawala saka aku apa durung? Telung dina kepungkur. Wis ndak tampa nawala saka anakku lanang Wisanggeni. Wis diwaos? Ya wis. Nek wis diwaos, wis dingerteni isine ning nawala aku teko iki menanjihake piye? Kananegara Ngestina iki bakal tok paringake karo Wisanggeni apa ora? Nek tok paringake aku ngaturake panuwun, aku mung cukup nyuwun ngampil ora ketang sak umuring jagung sak uruping damar. Aku pengen dadi nalindrone negara Ngestina, merga iki negarane wong tuaku. Yo. Iki negarane wong tuaku Pandhawa. Yo mung merga saka juliking wong-wong Ngestina, mung merga saka jahate wong-wong Ngestina, wekasan wong tuaku Pandhawa ora iso lenggahi dampar negara Ngestina sing lenggahi Siwa Duryudana. Satemene Siwa Duryudana ku ya ming dapur watu ratu wakil. Mula nek aku njilih negara Ngestina ku aku ora njilih marang Siwa Duryudana, ning aku nyuwun ngampil karo wong atuku Pandhawa. Nek sampeyan dadi ratu wakil kowe ora maringake, tegese sampeyan kuwi ratu wakil sing serakah dakah-dakah pengen nguasani negara Ngestina. Iya iya. Aduh, pripun nggih ngatos-atos lho nggih. Yo. Iya piye? Yo bisa ngene. Kowe ngerti cah bagus. Ngerti bab apa? Sing jeneng ratu kuwi ora bakal maringake ngampil negara marang sapa wae. Lho. Kok sampeyan iso ngendika kaya mengkono? Kok sampeyan iso maring dawuh kaya mengkono? Saiki aku tak takon, Ngestina iki darbae sapa? Sing dadi ratu duk nalika semana tan ana nalika jaba mung Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Nalika semana wong atuamu ya kuwi Kanjeng Eyang Destarata kuwi ming nampa titipan saka Kanjeng Eyang Pandhu. Ya ora? Ya. Ning merga saka pokal gawene Nayaka Ngestina sing seneng benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa, Pandhawa karo Kurawa digawe ora rukun, malah Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngestina. Pamriyaja nganti kelakon Ngestina kuwi tiba ning tangane para Pandhawa ya wong atuku. Apa perlu tak tuding? Wonge sapa ngono perlu tak tuding? Tuding wae, tuding nak. Ae, ngono kae. Langsung wae rasa wedi Wisanggeni. Iya. Lah, mula saka kuwi, yen aku nyuwun ngambil wujude negara Ngestina iki rak wis sak trepe to, wong aku nyilih ngene wong tuaku. Yen sampeyan ora menehake, ya wis ngene wae saiki digawe kepenak ora usah digawe angel. Yen sampeyan ora menehake negara Ngestina tak nggo dadi nalendra ora kita ngamung sak kedheping netra ndak suwun supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel tak suwun Ngestina miliyana senopati senopati sing gamben-gamben sing pancen digdaya tenan mergo aku nggawa senopati ya peng-pengan tenan ora ming senopati cepete-cepete iki kakangku ngerandu gumbolo iki sing sagu dadi senopati. Kakang Dr. Andes Antasena. Apa Yai Insinyur Wisanggeni? Iki kile sekolah dek kapan? Kok wis ndek pangkat dhewe-dhewe, engko gak ditambahi SSM. SSN kok ya SSM ora. Kowe sagu to perang karo wong Kurawa? Oh, turah sagu. Aja kok Kurawa. Lah mbok iso dolenggah nang kene sing kondang-kondang wong beng. Dudeng iki kon mungsuh aku ora bakal wedi. Wis sapa? Siwa Duryudana kon milih senopati ning Ngestina sapa? Iki apa wong tuwa sing jejer aku iki? Aku ora melu-melu kok Antasena. Apa Siwa Ngawangga? Apa Simbah Pati Sengkuni? Kon paring dawuh, lak jajale kaya ngopo kekuatane? Antasena kalah, trimo mati tak wujudini. Demi kowe iso dadi ratu. Iya, Kang. Iya. Aduh. Pripun, Paman? Mboten menapa-menapa. Dodo kiwa kula kok jarem.
diperiksake dhe mbok menawa gejala jantung. Napa disetrumke? Iya, Kakang Durna sajake senenge ra jamak-jamak. Bisa geni. Piye? Sing gedhe pangapura omahku kurung bisa menehi wangsulan karo Wisanggeni. Terus aku kok ngenteni tekan kapan? Aku ora wis matur ning Nawala to, tak wangeni nganti tekan dina iki. Nek dina iki Siwa Duryudana ora menehi wangsulan kelawan aku, tegese Ngestina dikukui. Yen Ngestina dikukui, tegese dina iki tak kenceng perang gedhe Bratayuda. Ora usah nganggo Pandhawa, cukup Wisanggeni karo Antasena sago nglebur negara Ngestina. Anakku cah bagus, anakku wong jlunet. Anakku wong Sentosa Wisanggeni, si wong ngawong kono dawuh ngopo? Ucap ingkang pungkasan mau sayekti kowe ora kok ngilani dadaning Lalindra Ngestina, nanging kowe ngias marang Senopati Ngestina. Mestine anakku lanang ngerti. Yen to ingkang tanggung jawab babakan tentrem lan orane negara Ngestina kuwi Narpati ngawongo. Yen to kowe wani nantang marang wong Ngestina, tegese kowe nantang karo wakmu ngawongo. Wah, lah ta. Wis tak bedhek ya mung si wong awangga iki bakal dadi bebetenging Kanjeng Wah Prabu Duryudana. Ning sing gedhe pangapuramu ya wong. Aku kuwi wonge ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton Wisanggeni kuwi ngadeg jejeg ana ing dalan sing bener. Aja kok jamak lumrahing manungsa. Nadyan dewa mudhun wae Wisanggeni ora bakal sulap. Yen perlu Siwa Duryudana kon royo dewa kon tekan ana ngarep aku, mesti bakal tak bedah negara Ngestina. Omongan kowe nek eneng gelute aku kowe rasa sok mleleh. Ngasoni. Aduh, matur nuwun ya Kakang, padha-padha. Pokoke nek ana omongane kowe sing pinter omongan mergo kowe iki fakultas bahasa. Iya. Aku rak fakultas teknik. Dadi nek perkara aku rak fakultas apa jenenge pencak silat. Fakultas pencak silat ki ora ono. Ais ben sa omong-omong aku pokoke. Lho iki Antasena. Oh, Pak Di. Aku janjane ora ngerti karepe Wisanggeni. Ning nalika semana Wisanggeni prapta nang kasatyan ngrandu Gumbala ngandhake wigatine kalawan Antasena. Lan aku jumrung sediane Wisanggeni dasare Wisanggeni nganggo dasar sing bener. Kepengin njaluk negarane wong tuane ya kuwi negarane wong tuaku Pandhawa. Ora ketang sedelo Wisanggeni pengen ngrasake kamulyaning para Pandhawa. Mula nek Pak Di ora nrimakake, Pak Di mbelani karo Siwa Duryudana, nuwun sewu. Sampeyan aja mungsuh adiku lanang, ning mungsuh iki bantongane. Lho. Yen ngono kowe dadi bebeteng Wisanggeni, wis dikandhake ngarep nek ana apa-apane Wisanggeni sing omong aku sing tanggung jawab. Antasena. Nggih. Yen arep nyoba karo awakmu ing ngawongo. Ayo, dudu nang kene papane wong neter kadigdayan. Nang ngene ngalon-alon tak todine kaya apa anake Werkudara metu njaba rasa kok kan omong wani. Sadar sih.
nek liyane sing dadi kraman Ngestina wae kula niku isih iso mikir ning bareng Wisanggeni kok kaya kentekan ngakal suwe-suwe dada kula sesek-sesek nganti iso ora eling ora ketang ming sedhela. Tegese sampeyan iku patih sing janjane ati sampeyan iku cilik. Patih sing janjane sampeyan iku jireh getih wedi mati. Nyatane sampeyan bareng Weruh Wisanggeni tekan riki kok terus pucet. Disawang kaya ora duwe getih. Kula kuwatir tendhat Kakang Dirnapa ya ajeng kelakon. Ngestina niki bengi niki bali enten pangwasaning Wisanggeni gedhe-gedhene bali nang pangwasaning para Pandhawa. Niku manggumantung karo sing gawe urip kok Depate. Sing jeneng wong urip niku cakra manggilingan, ngaten. Kadang kala wonten ing dhuwur, kadang kala wonten ing ngisor. Nek seneng wonten dhuwur ya aja sok kakehan polah. Ngaten? Nggih. Nek wis nang ngisor ya aja mbegegek meneng wae. Nggih. Kudu budidaya piye carane iso pindah enten dhuwur? Merga wong niku diwenangake budidaya. Nggih, nggih Kakang Duno. Ngaten. Dadi sampean ora usah dadak kuwatir sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika nuwun sewu lho mboten nang kula mulang karo sampean. Ning sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika mboten kok langgeng. Ingkang dipun mestani kadonyan menika owah gingsir. Ngoten nggih Kakang Duno. Nggih, sampun ngerti. Ngestina bali wonten pangwasaning para Pandhawa. Ngestina bali wonten pangwasaning Wisanggeni. Terus sampean ora dadi patin ning negara Ngestina, sampean ming teng nang ploso jenar. Ha ya wis ditrimake mboten apa-apa. Wong nyatane sampean dadi pati ya wis pirang-pirang puluh taun. Sampean ya wis wareg grogoti bondo Ngestina. Wis. Ampun sak kaya ngaten. Wong sampean ya melu mangan kok ndara. Ngenyalahke kalih kula. Ngaten lho, dadi ora usah dadak di gelani. Nek nganti Ngestina bali enten pangwasaning Pandhawa sampean ya kelangan derajat dadi pujangga. Ngestina sampean ming dadi pendhita lumrah teng Soka Lima. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Dadi pendhita lumrah siswane akeh. Kula ya isih iso nyambut gawe. Nggih. Ha kaya sampean niku ora duwe keprigelan apa-apa. Nek ora dadi patih are dadi apa? Nggih. Ya gawe-gawe campur sari. Ang suarane kowe blero kok. Dadak gawe campur sari, sampeyan niku ora iso nyanyi kok. Werna-werna ora. Nggih, nggih. Pun pokoke diyakoni pamon. Wonten dawuh. Sampeyan ampun ajrih. Kula gadahi penemu. Wisanggeni Antasena namung piantun kalih. Yen dikerubut Kurawa 100 etungane cara agal-agalan. Wong loro dikeroyok 100 ora bakal iso menang. Inggih, nggih. Nanging boten sah nganggo nanging. Niki mawon kudu dadi ditetepke yen wong loro dikeroyok wong 100 ora bakal menang. Mula Kurawa diketabake. Wisanggeni Antasena dikeroyok aja maju ijen boko ijen. Ngene nggih ngestaken dawuh Kartomarmo. Kartomarmo. Mulane Wisanggeni teko kok tanpa cemuwit. Ah, lek cengok mburi dhewe ndekna kaya ngono ora. Mbok dijawil Kakang Duno. Mah wonten dawuh. Monggo sinuwun kula dherekaken. Nendi? Cenanangan ora. Nggih, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten nggih. Badan kula ora dimboten sekeca penemban. Ana ora mangane ora kepenak ya ora samangkat. Wong kancane ya turah-turah. Mangkane ora entuk tabuhan ya ming delongep. Apa aku ming bayari wong nyandang? Inggih. Ora usah digawe kepeksa, ora usah digawe paksa. Digawe kepenak wae saiki. Kira-kira mumet sithik rasa menyang. Menawi kula mboten bidal gabung kalian Soto Kurawa lajeng sinten ing badhe paring bebingah dateng kula kangge panggesangan saben dintenipun. Ayo golek liyane sik sementara. Gabung karo rombongan liyane. Inggih. Ning nang kene iki rombongan nang kene.